Alhamdulillah. Mangan bro, mangan. Arep berbuka. Buka. Assalamualaikum bose. Apa Mbak Bang utang tenganane posone? Oga aku gak utang poso, lek utang liyane duwe. Nah. Iki sego kok samene akeh iki swadang ora kira-kira. Ayo sego mungkin kok diguwaki. Ayo lagi sego beras niki lengge. Wetenge pun lesu niki dewa lagi bar iki lho. Nyanyi niku wetenge langsung kerucuk mawon. Aku yo ora nyanyi yo ning dolanan tok. Hari ini dimasak nopo njajal iki. Masakan iki hari ini yang pertama tak bukae. Wah macam-macam peteng yo petengan iki apa iki? Botok paling. Gowo kabeh ae kesuwen. Enak ya ini sih. Sambel. Wih, sambelnya kok entah ya, gua gak nyambel iki. Wah, sambel koretan. Wah, ono lele, ono sambel, wah. Lunyu-lunyunane iki apa iki? Lunyu-lunyunane jayur. Sendokan bro iki sayuran iki tak incipane sik. Wah, iki sayur kuwi bayem. Yes, kayak sayur bayem mawon. Disorno sayur bayem go lunyu-lunyunan iki. Sayur ngeten iki biasane iki ora patek Yahud. Wah, kok macem-macem wah. Beberapa macam lawuh berbuka puasa. Terus satu lagi apa yo? Wah, iki kita enak iki. Wah, terek kerupuk iki. Adalah kerupuk iki. Monggo nderek madang karo Mbak Bang. Hari ini saya mau mereview dari masakan-masakan yang memberi iwak lele gede sirai ini iwak saya tok iki ndas iki bagane bagong. Wah, nah aku sing goreng lele ini kita pecah kok, sirah ini kita pecah jadi papat des ini garing iso kepangan. Malah aku kan diuntu ini ki kok lek tak pangan paling-paling bro malah kelolotan. Enak iwak ini. Lele niku ora kaya lele kali, lele saniki lele konsentrat niku gurihnya mboten enten. Dan iki panganane konsentrat niku sing digawe niku campurane nggih niku lar pitik niku enak ra gulu-gulu. Lar pitik karo saka duluan pitik sing ning pemotongane pitik niku dikelompokno niku digawa. Aku duwe kenalan bocah daerah Grobogan.
Ora ampune ya ora karo-karo mapet-mapet gono. Nggo apa Mas ngono kuwi kok dikuki ya ora tuku diambake. Jebule niku dienggo campuran lek iki kok ya lek ya dicampur macem-macem dadi konsentrat lek nggo mangani lele, nggo mangani pitik neh nggo gek pelur. Iku bocah grobokan cah sulur ketoke. Waduh, sampai korek-korek iki. Karena ada sore sampai niku kan diajak cowek cowek mawon. Bulatnya kena rasa pedes iki. Dipangan oleh saiki dipangan wong nek niki panganane bodolan lar pitik dikelompokno ngoten niku dadaman tak takoki ngene kuwi. Oleh nggo campuran konsentrat nggo makani iwak neh dadi perlu dadi marik-marik. Ladalah. Lah sampean anu Mas, sampean sing gawe kali. Aku cuma mengumpulkan tok, aku ki mepet tok le, tak pepe garing. Mu ana sing marani dhewe le, marani. Jebule iki sing digawe niku panganan konsentrat sing diku makani lele. Umane marik-marik niku adalah lar pitik dicampur nang maune iki diambake ngono kan petok aku niku nggawa sepeda motor lek sogun brondol karo nggawa ronjot. Sakniki tumpakane Grand Max. Tak takoki utang bank. Kesasine pira kowe? 3,5 juta lek kanggo tuku iki. Dipun olah pitik diguwaki niku enggen kula ora tuku diambake niku boten tuku malah sing duwe pemotongan niku malah seneng kok diambake mboten guwaki dipeki niku ben dina lek niku sering petok aku cah iki. Dari mulai njiku iki daerah mulai sulur grobokan sak mrene niku dijiku diambake. Ceput kok. Enak. Jadi. Kuwi. Makane lele niku rasane yo ngeten iki wis. Ora enek nyamplong iblas lele kali niku wae lah. Gurih. Ngombe niki lah niki manisan niki sari niki tukaran bodho niku bodho dikeki tiyang niku ngantek kula niku lali sing ngekeki Mbak Inces sapa nggih Mbak Inces kali Bu sinten niku Bu Jamila isek Bu ngantek saiki Bu kanggo ben-benan mumpun nganu jane kurang legi yo gak apik. Jane nek kurang legi niku yo enak epeke sirah ngelu terus niku. Nek kita utek kok
tahu kita. Masalah ning jero mungkin ki padha mlebu anu wis dadi. Wah, lagi Bu. Tak tambahin melini. Iki sirup kok bener sampean. Sirup sing ngapain iki ngeten iki. Nggih, mboten entek pewarnane ngeten niku. Bagus nih. Warnane ngoten bening. Lah sing warnane waduh, pewarnane niku buka banyak. Nah, jagung nggih bawang iki jagunge nanging dipun ora diurut, jagung iki diiris. Mangane sendokan kula saniki sebab tangane kula pun rojah rajeh. Angger mulai dodol pangan kesabet peso kanan kiri niku iso entak kabeh. Angger sing tuku mubeng kuwi bingung kula. Tangan niku tak sasak. Ini macam-macam nih enak lele, tapi dan jenengan mangan lele terusan itu bahaya. Nah ini lele kali mboten, lele ngeten iki sing didol ning pasar niku lele ingonan niku bahaya. Panganan ini ku kotoran lar pitik sing dikrumpukno ambune niku. Wah, lele kok sawah kuwi. Lele kok sawah kuwi. Ora enak sawah. Mangan kok omongan apa? Akan ngene. Sawah ayu-ayu wae ora enak kok lele. Itu makanannya telek. Sehat niku panganan tempe ngeten niku sehat. Niki sebagian besar yang mengkonsumsi terlalu banyak ini dingklang sampean. Agung dan baca kumen aja goreng kok. Gak seneng ngombe legi, kurang legi. Nang sirahku ngeluh terus barang kula niku ngombe ana legine saiki sirahku iki gak patek ngeluh. Berarti legi iki yo menek manfaate. Nah, kula iki anggere ngomong senengane ngopi niku bubuk tok pahit niku. Waduh, ampiang banget. Sirup turan bodo pusing jenengan kayak ini lho, isek ngantos saiki. Niku yo isek. Isek sak botol setengah enten niku. Nek pas golokane kula giyarin tenan ngoten niku. Panas ter kula ngombe ngene iki. Petak rasane niku sing digawe niku kan kok. Sirup-sirup kabeh niku sing tak rasane digawe gula nganu niki lho. Gula pasir. Mbok diapakno niku gula pasir.
Nah, ini ada jajan bodoh sing coconut, ini coconut sesama ini coconut sesama ini. Jajane bodoh kesek punika mriko. Nanging jajane bodoh karek adahe nika dijejer. Iki coconut mawon iki coconut iki jerone kerupuk kok. Iki bleke anyar iki. Bleke wingi nika dikai Mbak Inces apa-apa nika dikirimi jajan sak pirang-pirang. Omeh terus Jawa terus. Lah kerupuk ngeten iki enak ini jenenge kerupuk goreng. Kerupuk sing dienggo campuran sego goreng ngeten iki enak iki. Cilik jenenge kerupuk semproledut. Pun akhir salam nggih niki Mbah Guang niku nembe madang niku lho. Walah. Mangan ngene enak ra goro-goro. Bu. Ya jane terik-terik Bu. Ngapain jenengan niki sing jajan kawak niki lho Bu sing pundi-pundi ceplos apa ora doyan lah sing blek-blekan iki rata-rata gelem Bu niki mbung karek adahe tok dijejer. Mungkin enek bakul niki lho bakul rosok mungkin sampe tak rosokno niki tak klumpukno niki. Payu kalih ngeten niki.